kuning soto soto kuro kampakong kesro katite lelot katut sangganing merati perati Baiklah, dalah bocah wadon mlayu-mlayu nang wigato apa bocah wadon. Waduh ngaturaken kitiwasan Raden. Raden nyelotak saka wangunipun ing salebetning kedaton ing ujung gribek. Klebetan Duratmaka. Jroning kedaton ujung gribek klebonan Duratmaka gek sing dicidra apa? Apa Mas Picis Rajabra sanes. Nek dipun cidra sanes Mas Picis Rajabra nek dipun cidra calon karo Paduka Hyang Bathari Dalah. Iblis lat manus maning jajalan sapa iki? Wong sira tambuh marang aku aranku Bambang Bobo Kusuma balik sira ngaku. Muri saka negara Jonggripek aku putrane Kanjeng Prabu Gembong tanpa sira aranku Raden Nilotak Saka. Nata lamun kowe nidra calon karo aku Bathari Srimba Raidep. Ora perlu dadak sedeng aling-aling. Lanjut mbok balake balik lakon pecah dadamu tampal tangan.
iya pancen Kapurnata rasane atiku ora kepenak temere Gustiku Bambang Prabakusuma pas tandingan kan tok-toko sak kilur kumbang gedene kae kurangan si janda kakon pedhot pedhot padha takon tuh Saka Triwikrama dadi ula sak kilur kumbang. Gedene kok wis pedhot mung gawe separo iki piye? Aduh Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Ya iki bener wong tuwa sing wajib ora dijeni nyang anak ya iki. Wong pirang sing ora wajib dibeteni karo anak. Lho kok sik kowe kok manyakoti Kanjeng Rama ki piye? Melu kok ana panggung ngono. Wong arep rabi kok anake mung dipenggal, dipenging. Lah aku rak wis paring dawuh to ngen yen kowe arep rabi ya kena-kena wae. Nek ya milih kowe iki turun duka. Turun reksa iku kudu jodhone rasepsi utawa buta wedok ngono kok. Kowe arep gayo widodari iki ra cepeng gayo lintang. Ketak nguntalo ki kaya dapur amburek. Wong siji mesti loro jodoh telu wae papat pangkat lima donya kabeh menungso lan ngawruhi. Apa wong elek entuk bojo wong ayu ora kurang jalaran lho aja ngono ya ngen. Kowe arep rabi supaya aku ora mengene aja ngayunake widodari Bathari Sri kaya ngen. Pundak kesikure mboredep. Ana wong menggak mengewan wong tuwa ora dijeng anak rangsang kuping ora katot. Pedhot kupingku.
Aduh kados pundi sinuwun paduka kok mentol mejahe kan putranipun piyambak sinuwun. Monggo sak galak-galak ing Sardula menika mboten kuwa mbadhok kayan gogoripun piyambak disipun. Aduh macan galakne mboten kala mangan anake kok paduka mentol mejahe putranipun piyambak kados pundi sinuwun. Yo Patih mantra yaksa ngertiya Nila Taksaka kuwi sak temene dudu anakku kang sejati kuwi mung anak pupon. Kuwi mung anak pek-pekan kuwi putrane. Ya kuwi Dyakala, ya kuwi Lembu Culung kuwi ratuning para ama-ama kuwi sing ngrusak tetandhane para bapak kaum tani iki anake Lembu Culung. Nek ora tak pateni aku saiki kabeh para kaum tani ngene tenandun mundak ora bisa ngunduh marang wulu pametune. Ya Taksaka sawadya bali kaya celing gumalung tikus jinada kuwi wadya bali Lembu Culung tak pateni ora dadi boleh wonten ya keluar rumah. Kang sapa kayo delekno aku arep golek anakku adon Nilawati. Dicitra yo putah saka tanah aja tak tutup monggo kula dherekaken sini.